awan-awan, masak kates, menarik. Guys, kembali lagi di vlog keseharian saya. Nah, iki ceritane aku arep guys, apa jenenge masak kates mergo wis suwi banget ora masak kates wis pirang sasi wae yo kayak kase biyen kae guys tak gawe konten kae lah aku masak kates kae iki aku iki arep masak kates neh guys yo. Nah, iki proses anune apa jenenge penggaweane to iki lumayan dhuwur iki ndelalae aku gaya iki oleh sing rada gedhe guys. Dadine engko ya dadine apa jenenge ngono kae akeh dadine engko lek diirisi ngono kae. Nah iki langsung tak jipuk ning ngono kuwi nelesep ning dak gendeng kuwi guys. Nah sakmono kuwi lho guys gedene ora ya wis muar ngono lek mateng ngono gek di nggo panganan ngono kae wis mending lek sakmono gedene kuwi ya guys. Wis singkat wae iki langsung tak go nyang omah iki engko arep tak oncaki dhisik ngono kae gek terus dikumbah gek terus diirisi guys. Diirisi cilik-cilik ngono kae gek engko terus dioseng ngono kae. Oke singkat wae iki langsung proses pengirisan pengoncekane ngono kuwi. Iki ngonceki ngono kuwi kudu resik guys ya. Jadi ben apa jenenge tidak ada kotor-kotor ngono. Dadine kudu resik ngene lek ngonceki ngene guys. Dadine kulite ki lek iso resik kabeh aja ngasih anak sing tersisa ngono intine. Nah iki tak ngonceki ngene iki sengaja videone tak percepat mergo durasine dawa ya to. Dadine engko lek dawa ndak bosen sing nonton barang ngono lho maksudku. Dadi lek enek sing request njaluk dawa apa 10 menit munggahno ya ora apa-apa tak usahakan tak gaweke ngono. Oke singkat wae iki wis bar lah ku ngoncaki kates iku mang kayak iki guys apa jenenge proses tak langsung tak umbah ngene iki to. Dadi aja lali diumbah ngene iki bene luwih resik ngono guys ya.